Ya Hanan, ya Mannan, ya Qadimal Ihsan, Bahru Judik Malyan, Jud lana bil Ghufran, ya Hanan, ya Bahru Judik Malyan, Jud lana bil Ghufran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ya arhamar rahimin, ya Ya Arhamar
salimin. Ya Rahman Ya Rahim.
ibu ingkang minulya sedaya. Amin. Mesareng-sareng nata niatipun, mugi-mugi kita sedaya anggenipun ngaspikantu ilmu ingkang nafi. Amin. Dhateng kelantaran kawilujengan kita sedaya, donya ngantos mugi akhiratipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa saddaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Walamma ra'al nalikane padha ningali sapa al-mu'minuna pira-pira wong kang padha iman al-ahzaba ing pira-pira gerombolan minal kufar ai minang kufar qalu padha ngucap sapa golongan mukminun hada utawi iki raena iku barang utawa janji wa'dana kang wis janji ing ingsun sapa Allah Allah wa rasulullah utusane Allah wa sadaqa lan temen sapa Allah Allah wa rasulullah utusane Allah wa mazadalan ora nambahi hum ing mukminin illa imanan wa mazadalan ora nambahi apa sedako utawa sitkun illa imanan kejepon nambahi iman wa tasliman lan pasrah utawa berserah diri artosipun gerang langkung lama walama ro'al mu'minuna ahzab wong-wong mukmin iku nalika padha weruh gerombolan mungsuh wong-wong kafir kang padha ngepung ana ing Madinah padha ngucap ya iki apa kang dijanjake dening Gusti Allah lan utusane marang kita kabeh wis nyata bener dawuh Allah lan dawuh utusane Allah gerombolan mungsu iki ora ana ora nambahi wong-wong mukmin kejaba saya tambah kuat iman lan saya tambah pasrah wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Artosipun tiyang mukmin wong-wong mukmin nalika padha weruh gerombolan mungsu gerombolan kafir walamma ra'al mu'min ahzaba qalu hadza ma'adallah wa rasul. Ketika orang-orang mukmin itu melihat gerombolan orang kafir di Madinah mengatakan hadza ma wa'adallah wa rasul. Inilah yang telah dijanjikan oleh Allah dan utusannya. Wa saddaqallah wa rasul. Benar Allah dan utusannya wa mazadum illa imanan. Ketika orang mukmin itu melihat para musuh atau para orang-orang kafir mereka semakin kuat imannya semakin kencang imannya bukan berarti malah minder itu tidak. Jadi wong mukmin nalika padha weruh gerombolan musuh sing ngepung ana ing Madinatul Munawwarah iku wong mukmin dikepung kaya ngene iku ora kok malah saya wedi itu tidak tapi semakin tambah imane semakin kuat nah biasane nek jenenge wong perang niku ora menakutkan to nggih nah upamane kaya awak dhewe dikepung mungsuh kira-kira ya rada minder nah niki wong-wong mukmin biyen ketika dikepung dening wong-wong kafir sing arep mlebu ana ing Madinah wong-wong mukmin iku ora padha wedi malah semakin kuat imane semakin tambah pasrah dhateng Gusti Allah ngendikane terus mundi qalu hadza ma wa'adana Allah wa rasuluh ya inilah yang dijanjikan Allah dan utusannya dijanjiki pripun ta niki maksude rak ngeten janjine Allah am hasibatum antadkhulul jannata
walamma ya'tikum matalul ladina khala min qablikum masatul ba'sa wad-dara wal zilzilu hatta yaqula rasul wal ladina amanu ma'ah mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Janjine Allah ngaten. Dadi bakal bangsil malih wong mukmin, wong-wong mukmin ketika melihat orang-orang kafir sebagai mungsuh iki ora saya minder, ora saya wedi, itu tidak, tapi malah semakin kuat, semakin pasrah kepada Allah. Ngendikane wong mimpi ikilah sing dijanjekke karo Gusti Allah, sing dijanjekke karo Rasulullah. Harapane janji napa? Am hasibatum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladina amanu ma mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Janji ini Gusti Allah ngoten. Am hasibatum antadkhul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalu min qablikum. Apa kowe kabeh duweni pengira? Apakah kamu sekalian mempunyai dugaan kalau kamu itu akan masuk surga? Apa kowe duweni penyono nek kowe karep mlebu swarga? Walamma ya'tikum, padahal kowe durung tau ketekanan cobaan-cobaan kaya dene cobaan sing wong-wong sadurunge sirem kabeh. Masat humul ba'sa wad-dharra, ditimpa dengan cobaan yang besar, ditimpa dengan penderitaan, wazulzilu, dan diguncang dengan beberapa cobaan. Hatta yaqula rasul, hingga rasul dan orang-orang yang beriman kepada rasul mengatakan, mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kapan pertolongan Allah? Pertolongan Allah adalah sudah dekat, akan datang. Termasuk kados kula panjenengan sedaya, apa keping apa jenenge duweni penyono nek sampean iku arep mlebu swarga? Am hasibtum antadkhul jannah, apakah kalian mempunyai dugaan kalau bapak-bapak, ibu-ibu akan masuk surga, sedangkan kita-kita sini belum pernah mengalami cobaan-cobaan yang besar, diguncang dengan cobaan-cobaan yang besar? Apa duweni kaya ngono? Wis duweni penyana kaya ngono? Apa wis tau nglakoni penderitaan sing gedhe? Nek durung, ayo saiki sak bisa-bisa berusaha kita iki supaya dadi golongane wong ahli swarga. Nang ngoten to nggih? Dadi iki janjine Gusti Allah. Dadi janjine Gusti Allah kuwi ra ngono. Wong-wong mukmin, wong Islam, apa kowe duweni dugaan nek kowe kabeh arep mlebu swarga? Walamma ya'tikum matsul ladina khala min qablikum, padhape gurung ketekanan. Coba gurung ketekanan, coba sing dialami kowe dene sadurunge sira kabeh. Apa ditimpa penderitaan, ditimpa kemadharatan, wazulzilu, diguncang dengan beberapa cobaan. Hatta yaqula rasul, hingga rasul itu mengatakan dan orang-orang yang beriman, kapan rasul ini pertolongan Allah datang? Dijawab, ala inna nasrallahi qarib. Ingat, sebentar lagi pertolongan Allah akan datang. Ngaten. Niki kados kula panjenengan sedaya sak bisa-bisa nek duwein angen-angen kepengin mlebu swarga, kira-kira wis tau nglakoni rekoso apa durung? Ra ngoten to nggih? Soale ora ana wong tanpa wong mulya tanpa rekose mboten wonten. Walaisa tisabul mali duna masyaqqah.
orang-orang golek bondo tanpa rekoso itu tidak ada. Wakai fa'alemu golek bondo rekoso ya kepiye sekene golek ngelmu luweh rekoso. Dadi golek ngelmu ngaji ngelmu agama Islam ki ora kok enak-enakan. Kudu direwangi rekoso. Ane enak-enakan direng ora gelem direwangi rekoso ya ora iso oleh apa-apa. Oleh ya meoleh ngelmu ming ngel angel ora ketemu. Ngene angel ning ora ketemu mergo apa? Ora mempeng ra ngoten ta niku. Nikulah sapa wae kepengin mulya mesti kudu rekoso. Nggih kan? Kepengin mulya kok moh rekoso iku ya mlebu nang keramat wae. Nggih to? Sapa sing kepengin mulya kok moh rekoso? Aja kaya ngono ya jer basuki. Nah, ini ngerti ndak saya iku. Jer basuki moh apa ya. Contohnya sing gampang mawon. Ayam niko pitik angkrem. Niko rak pitik angkrem niko meh topo to niku. Pitik angkrem niko saking kepingine duweni anak. Topo dhisik. Topo ki ya tirakat angkrem. Riwangi ramangan sedina sepengko mangan meneh. Iku angkreme pitik. Dadi angkreme pitik iku minangka topone ayam. Saking pingine duweni anak sing genep sikile sak piturute. Tapi ternyata ketika ngendok bertelur ora cocok karo angen-angene pitik. Lah pitik iki duweni karep, duweni anak ya sing ana sikile kok telotok ora ana sikil ya lamane yo ora cocok ora cocok ora cocok ngoten niku nggih ta niku petok-petoke yo ora cocok ora cocok ora cocok apa sing dikarepake ana sikile kok bunder. Nah, berarti ora cocok karo angen-angene pitik iku pitik wae arep duweni anak sing koyo ngono kudu gelem rekoso semono uga sapa wae wong sing kepengin duweni anak sak bisa-bisa kudu gelem rekoso sing tumuju ana ing ngersane Gusti Allah. Ora kok mek rekoso-rekoso tok. Rekoso yang didasari dengan iman, ngoten maksude. Insyaallah tetep diparing karo Gusti Allah. Dadi ora ana wong mulya kok tanpa rekoso, ndak ada. Kapan wong mulya mesti tau ngalami rekoso. Ini nek wong rekoso irung mesti mulya. Nggih to. Nek wong mulya ki mesti sapa wae mbuh pangkate dhuwur kaya ngapa mesti tau ngalami rekoso. Ini nek wong rekoso durung mesti mulya. Nggih to? Ana sing rekoso ning ra mulya. Pirang-pirang to nggih. Para bapak sapa ibu ingkang mulya sedaya. فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ Sapa sing dikehendaki Allah, siapa yang dikehendaki Allah akan mendapat hidayah atau petunjuk, maka hatinya diluar dilapangkan oleh Allah. Dadane dilapangi karo Gusti Allah diparingi jembar atine. Sing dikarepake jembar terus pundi? Sing dikarepake jembar wong iku kalau memang akan dikendaki Allah menjadi orang yang baik, dikendaki Allah menjadi orang yang mendapat petunjuk Allah, atine diparingi bisa nerima hukum Islam. Paham sa nggih? Dadi sapa wae sing atine mengo maksude gelem dimasuki ngelmu agama Islam, ah iku berarti wong sing oleh pitutuhe Gusti Allah. Sekali lagi, siapa saja orang yang dikehendaki Allah mendapat petunjuk Allah, mendapat hidayat Allah, maka hatinya diparingi jembar.
sing dikarepake piye? Sing dikarepake paring jemaat iku atine gelem nampa hukum agama Islam. Senajan ra cocok karo nafsu. Paham? Senajan tidak cocok dengan nafsu. Tapi hati tetap menerima. Contohnya mau bahas sing gampang. Wong wedo iku nek diwayah gelem ora? Nah, iya kan? Iki contoh. Wong wedo iku wedo lho. Sapa wae? Wong wedo iku umume wong kalau di poligami biasanya ora gelem. Terus ana keterangan nang aku mesam fankihu ma tabalakum minan nisa imasna wa thulatha wa ruba. Wong lanang iku diwenangke rapi siji apa loro, telu apa Pak? Papat. Nek wong wedok siji bojone kudu siji ora kena loro telu. Poliandri itu ndak boleh, nek poligami oleh. Ngertos nggih? Wong lanang siji kena bojo loro utawa telu utawa apa? Pak. Nek pancen ra iso siji wae. Siji wae angel ngono. Aku ya ajan asli arep perang ngrembug iki keceplosan. Masyaallah. Tapi tak bablaske wae. Soalnya aku setelah aku setiap ngaji itu mesti saya serahkan kepada Allah. Ya Allah, kuserahkan kepadamu. Saya mau bicara apa monggo terserah. Jadi aku tidak ada konsep membicarakan seperti itu, tidak. Ngene kok teko Mas Lengkom rono. Ngenten nggih, niki jujur wae nggih. Wong wedok iku nek diwayah gampane ra gelem nggih to. Tapi nanggo agama Islam diperbolehkan. Lah mula sebagai orang perempuan sekalipun tidak mau dipoligami harus menerima, hatinya itu harus menerima bahwa agama Islam adalah memperbolehkan poligami. Mudah mboten? Senajan nafsu ini sama kira gelem semua sih Allah diwaya upamane ya arpa orang itu yura apa-apa yang penting ini hati ini gelem nopo ini aturan Islam iku wong lanang kena bojo loro telu papa semua paham? Iki secara umum mawon wedo-wedo ini aku diwaya gelem badan badan gelem ngopo mau diwaya kabeh. Ya iki senajan nafsu iki ora gelem ning ati kudu nom nampa bahwa ini adalah peraturan Islam. Aturan Islam saya terima. Tapi suami saya tidak boleh beristri lagi padane. Silakan tuh masing-masing. Sing takar pake ngoten iku le. Senajan panjenengan ora gelem ning kudu atine nampa nek ini adalah aturan Islam. Sampun paham? Dadi nek muni kena ya kena nek ora ya ora, ngoten nggih. Dadi ngaji teng mriki niki fair. Sing kena ya tak omong kena, sing ora ya ora. Ora usah tak plintar-plintir, ora usah. Bismillahirrahmanirrahim. Man sanna sunatan sayatan fa ali wizwa wa wizuman amila biha ila yaumil qiyamah. Ana hadis sing nerangake nek wong iku bakal nanggung dosane wong. Ya. Hadis nerangake wong iku bisa nanggung dosane wong liya. Man sanna sunnatan sayiatan. Siapa orang yang merintis tindakan yang jelek fa'alaiha fa'alaihi wizruha. Dia akan mendapat dosa wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah dan dia akan mendapat dosa orang-orang yang melakukannya. Maksudnya ngeten upama kula niku ngajak karo Pak Kaji Padang tak ajak maksiat
Pak Kaji Padang yo kala-kala maksiat. Oh nggih, gelem. Takjak maksiat gelem. Mergo kelingan wah biyen kanca nang kono. Senajan biyen ora akrab, saiki kok iso tambah akrab piye? Mergo sok ngaji. Padane nggih, takjak. Pak Kaji Padang ayo saiki maksiat. Oh nggih, kala-kala. Ya iki kala-kala etok-etok ae kok. Pak Kaji Padang takjak maksiat. Minum-minuman keras dan lain-lain. Setelah takjak, Pak Kaji Padang duwe anak buah. Pak Kaji Padang duwe anak buah pira wong sewu. Dijak meneh. Dijak apa? Diajak maksiat. Niki. Kula sebagai orang yang mengajak, yang merintis kejelekan dengan Pak Haji Padang, saya akan mendapat dosa. Dan dosanya orang-orang yang melakukan dosa itu. Upama Pak Haji Padang iku duweni anak buah sewu, nglakoni maksiat kabeh, apa sing dilakoni wong sewu, aku oleh dosa, kecipratan dosa. Ngertos to ya nggih? Mulane rintislah kebaikan. Nganakno barang sing apik, tindakan sing apik. Aja sampe sing ala. Nek sing ala iku nek ditiru engko menjalar dosane terus mawon. Senajan upama kula iku wis modiar, wong-wong sing do nglakoni minum-minuman keras, isih minum sak terus dintut terus. Kula iki oleh kiriman siksa terus. Naudzubillahi. Nah, semenuga nek panjenengan duweni rintisan baik. Siapa orang yang bertindak baik, merintis kebaikan pada masyarakat, aja-aja apik karo masyarakat, karo sapa wae, sapa sing dijak, jak nglakoni apik, gelem nglakoni. Hei, Pak Haji Irfan ayo ngaji. Oh nggih. Gelem Pak Haji Irfan duweni mereka anak buah, ngajak ngaji. Lah iki sing takjak ngaji kuwi aku oleh ganjaran saka sing wong iku. Pak Kaji Irfan nglakoni ngono mergo aku sing ngaji, aku oleh ganjaran sing dilakoni Pak Kaji Irfan. Pak Kaji Irfan perintah karo anak buah kabeh do ngaji. Aku ya oleh ganjaran wong-wong sing padha ngaji. Paham mboten? Nah iki dadi ana dosa sing ditanggung karo wong liya, ana sing ganjaran ya sing di olehke karo wong liya. Mergo wong liya nglakoni kene oleh ganjaran, mergo wong liya nglakoni dosa kene ya oleh dosa. Lah upama nyuwun sewu sak mangsa-mangsa aku modar mati. Sak mangsa-mangsa aku mati. Aja pisan-pisan kowe kabeh kok nglalekke kemaksiatan. Apa sing tak rintis kemaksiatan setiap tahun teruskan upamane. Hanya saiki terus putih niki. Wasiat-wasiat barang haram itu haram ndak boleh. Kok upama tetap dilakoni sing pesen sing wasiat mau oleh ganjaran dosa terus. Oleh kiriman siksa naudzubillahi. Coba mila sak bisa-bisa rintislah tindakan yang positif, hindarilah tindakan yang negatif. Niku arep ngerti. Al alimu wal ilmu wal amal fil jannah. Fa idza lam ya'mal alim bima ya'lamu kana al ilmu wal amal fil jannah wa kana alim finnar. Ngilmu ngalim ngamal. Wong sing ngalim lan ngelmune ngamali nang swarga kabeh. Rungokke. Wong sing alim ngelmune lan ngamali iki nang swarga kabeh. Nanging nek wong alim iku ora ngamal, wong alim ora ngamalke ngelmune, ha iki ngelmu tetep nang swarga, ngamali tetep nang swarga, ning wong alime nang neraka. Ora melu ngelmune ora gelem ngintil. Padahal wis diperoleh.
Ilmu itu tidak mengikuti itu. Ngopo masalah mergo ngelmu ora di paham betan. Wa alimun bi ilmi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil masa. Wong alim kuwi nek ora nglakoni ngelmune wis diaji kok ora dilakoni, iku ngelmu iki protes karo Gusti Allah. Mula cerenang kitab Ibnu Ruslan wa alimun bi ilmi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil masa. Wong alim kuwi nek ora ngamalke ilmune akan disiksa terlebih dulu daripada Allah menyiksa penyembah berhala. Sadurunge Allah nyiksa wong sing nyembahnya berhala, disik wong sing alim. Sapa sing alim mergo ora ngamalke ilmune siksa terlebih dulu daripada penyembah berhala. Repot nopo mboten? Ra ngaji dosa, ngaji ra lakoni dosa. Ajeng pripun niku? Ajeng milih napa? Milih ngaji. Ngaji ning di dadi ngeten. Ilmu agama, ingat. Ilmu agama itu kalau sudah diperoleh siapapun pasti nanti akan berlapor kepada Allah. Ngelmu agama nek wis diperoleh lapor karo Gusti Allah nek ora diamal. Mulat pengdikan suwira ilmu alimin fi qabri yuni suwila liqa'i rabbih. Ngelmune wong iki bakal menjelma. Ngelmu sing panjenengan peroleh itu besok akan menjelma ngetok. Ngetok nanti ngetok ngejak seneng-seneng ana ing swarga. Ngapa masalah? Mergo ngelmune dilakoni senajan sithik ra apa-apa. Ngamalun qalilun masunah, ngamal sithik tapi cocok karo sunah Rasul itu lebih baik daripada ngamal sing akeh disertai dengan bid'ah. Ngetos nggih? Ngamal sithik yang disertai dengan sunah. Ngamal sithik sing cocok karo sunah Rasul iku lebih bagus daripada ngamal yang banyak yang disertai tindakan bid'ah. Ngertos ta nggih? Sabisa-bisa ora ketun jenengan oleh ngaji saben ahad utawa malam Rebo oleh sithik-sithik cangkok amalke sithik-sithik sithik. Nek kon ngamal akeh insyaallah ya urung iso. Nggih to nggih. Sing sithik-sithik mawon sithik sithik lakoni. Sing harus perlu diingat niku. Ilmu itu kalau ilmu agama lho. Ilmu agama itu kalau sudah diperoleh oleh siapapun ini kalau tidak diamalkan lapor kepada Allah. Al ilmu wabalun li sahibih idza lam yu'mal bih. Kama fil hadis. Ilmu itu akan menyiksa pada si pemiliknya apabila ilmu itu tidak diamalkan. Al ilmu wabalun li sahibi idza lam yu'mal bih. Itu hadis Nabi. Au kama qol. Sabisa-bisa kita oleh ngelmu sithik-sithik lakoni. Kira-kira saged mboten? Ora kudu akeh-akeh saka sithik mawon. Para bapak sapa ribu ingkang minulya sedaya. Amal jannat as-sidq. Tindakane wong ahli swarga iku jujur. Amalus sidqi, amalul jannah as-sidq. Tindakane wong ahli swarga iku jujur. Wa idza shadaqa al-'abdu barrat. Apabila manusia itu jujur, teman pasti akan berbuat baik. Sekali lagi, tindakan ahli swarga ngamale wong ahli swarga iku nang alam donya temen jujur. Saiki kaya-kaya selangka wong jujur nggih. Wa idza shadaqal 'abdu barat. Apabila orang itu bertindak jujur temen maka akan bertindak baik. Wa idza barra amana. Apabila orang itu bertindak baik
amanah, maka sempurnalah imannya. Ngatel lho. Tadi kapan wong iku bertindak baik, nglakoni barang apik, iki berarti sempurna imane. Wa idza amanah dakhal jannah. Apabila orang itu, orang yang sempurna imannya, terus ngamal. Apabila orang itu sempurna imannya, maka masuklah surga masabiqin. Wong iku nek sempurna imane mesti mlebu ana ing swarga masabiqin beserta orang-orang yang dahulu. Paham nggih? Wong iku nek sempurna imane bakal mlebu ning swarga masabiqin. Kok sapi i maksudnya ngene lho, wong iku nek sempurna imane mlebu nang swarga gasik ngono. Wa amalun nari al-kadzib, tindakan wong ahli neraka iku dusta, bohong. Wa amalun nari al-kadzib, pengamalane wong ahli neraka itu goroh, dusta. Idza kadzabal 'abdu fajara, apabila orang itu berdusta, berbohong, maka lacutlah orang itu. Wa idza fajara, apabila orang itu lacut, maka kafara, kufur dia. Wa idza kafara dakhalana, apabila dia itu kufur, maka masuklah neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Sakniki niki isih ana wong temen apa mboten? Tasih nggih, cuma ora akeh. Wong sing jujur ki ora akeh. Sing jujur karo sing ora jujur akeh sing pundi? Akeh sing jujur apa sing mboten? Mboten. Sabisa-bisa lisan jaga. Latihan lisan sing jujur. Aja munafik. Sebab munafik itu ndadekke mlebu nang neraka. Latihan sing jujur. Kula ngajari nang awak kula dhewe khususe nggih, lumebet dhateng para bapak sapa para ibu. Nah, masalahe niki wong tugasku ya ngene iki. Yuk masalah panjenengan tak aturi preso ngeteng-ngeteng iki tindakan wong swarga iki kaya ngene, tindakan neraka kaya ngene. Jenengan kok upama kok gembeleng bae, iki urusane panjenengan. Sing penting aku wis nekaki. Ngaten nggih? Nate goro napa mboten? Ah mau tak terangke. Nek wong sing goro ki mlebu neraka. Nggih kan? Nggih. Mumpun nate goro dereng. Ping pinten? Ayo apa ya kira-kira orang mlebu neraka ya. Lesan tau goro napa mboten? Rentenir napa wonten apa mboten? Ora ana nang kene ya. Ning sing ngaji iki ana sing rentenir. Teko sing jujur mon to iya nek iya ya ora ngono lho. Ana sing renten ki dhuwit apa mboten? Wonten, muga-muga leren. Amin. Saleh ngari ngaji. Orang renten ki mung wae ngutangke dhuwit ning manak. Napa? Nggih, padha mawon. Orang renten ki ning ngutangke dhuwit tapi napa? mana piro nung sewu nggih, utang duit 1 juta, utang duit 1 juta mengko nek bayar kon ditambahi 200 upamane lho nggih, berarti perang persen iku 20. Sapa wengi utang duit 1000 rupiah kudu tiap bulan ini urung iso bayar, kudu ini bayar 200 gitu nge asing sewu ini mora kadang-kadang iseng gogol
Wis paning ngoten mawon nggih. Utang duit 1000 rupiah terus kon nyarutang sak juta apa 1200. Upamane lho ya. Kurang ngono. Utang 1000 rupiah setiap bulan kudu nganaki piro? 200. Iki kira-kira kena apa ora? Mboten. Nggih. Dadi nek utang sak juta janji sebulane kok urung iso mbayar, kudu mbayar anake piro rong? Iku lek mbayar ki kira-kira kena apa ora? Ora kena. Ngeten. Dadi upama panjenengan utang duit karo wong liya sak juta. Pak Padang, sampean utang karo aku sak juta. Kowe kudu mbayar karo aku sak juta 200 mengko. Selagi aku rung lunak apa sampe rung lunas mbayar karo aku 200 sak pitute. Upamane, iki berarti nganaki pirang atus 200. Anak ini ku jenengin apa? Bunga utori riba. Asekin ya upama bank pelecit. Ana apa ora? Bank pelecit antun tangke? Aiki kira-kira kena apa ora? Ora kena. Wis tak cukupi ngeten mawon nggih. Aku ngelik ketok. Wong-wong khusus sing do ngaji nek sing do rentenir lereno. Mergo hasil rentenir itu riba. Riba itu hukumnya haram. Mengko nek mati rekoso lek mati. Nah niki lho. Semuanya itu kita akan mati. Jadi kalau itu tidak diperhatikan menika urusan piyambak-piyambak, nggih. Sepenting kula wis ngelikke mbok menawa ana mbok menawa mawon kok ora ngudhokake nggih mbok menawa ahli ngaji ki ana sing renter kaya ngene iku lereno ngono saged mboten kira-kira. Dadi gunakake bondo riba lek nulisi ku ya haram sing saksine ya haram. Anak-anak haram napa mboten? Nah sejen upama Pak Arif, Pak Irfan sampan utang raku 1000 rupiah, 1 juta rupiah. Gandeng utang 1 juta sampean wis mbayar karo aku 1 juta wong utang 1 juta ya bali 1 juta. Tapi Pak Haji Irfan mau pi. Wah, aku wis di utangi karo Mukti. Ayo tak balas apik. Wis tak bayar 1 juta 200. Tapi iki tidak ada akad. Mergo ora ana akad iki boleh. Ngetes nggih? Dadi utang 1 juta balik ke 1 juta 200 iki kena asal ora ana janji. Nek ana perjanjian kudu balik ke semene itu yang riba. Sampun paham? Mudeng mboten? Barang satu diakati dua juga ndak boleh. Pit motor sing saiki anyar apa nggih? Napa? Vario wis gampangane nggih. Pit motor Vario iki regane piro? Upamane 20 juta, nggih. Vario itu 20 juta regane cash. Tapi nek diutang selawe Vario iki ya. Iki nek dituku cash 20 juta. Nek diutang piro? 25. Iki barang siji diakati loro itu ndak boleh. Ngertos mboten? Barang siji diakati dua itu ndak boleh. Sing kena upamane Vario loro. Vario A iki nek dibeli cash 20 juta. Sing Vario B iki dicung nek diutang 20 juta. Iki kena ora apa-apa. Paham mboten? Paham mboten?
barangnya loro. Vario A nek di cash kontan, vario A niki lho nek di cash kontan 20 juta. Vario B iki nek diutang pinten? 20 juta. Kenging mboten? Kena. Sing ra kena iku barang siji diakati loro. Vario iki ya wis iki nek dituku kontan 20 nek diutang selawe. Iki sing ra kena. Kaya ngene iki wis oke. Oke napa mboten? Kata termasuk sampean do nglakoni. Nggih. Tersinggung mboten? Ora tersinggung gegaprak ngono lho. Lah aku nerangke hukum. Aku mboten iso arep malah mboten iso tagih malah mau wedi karo Gusti Allah. Sing penting nerangke opanane ini seperti ini. Hukum itu seperti ini. Jadi masalah panjenengan iso nglereng to ora iki urusan panjenengan, nggih. Temen iki niku latihan ajar sing jujur, ngoten nggih. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah. Penduduk neraka mangan bondo ribo kaya mangan wowo. Kang dadi saksi urusane ribo kabeh dilaknati. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Sidani emana mia wafiqani amana mahmula wong kang mangan ripo atau guna angke iku saya sudah lakune bagus lan sudah imane bisa nyatake.
Sembrono marang hak tulur islami lan hak persatu luran ing nasabe. Sodakoh lan ngamal jariah kecoboyen ono kang untung ake ing awae atau marem ke nafsune. Fakir lan miskine upomo kelemes di ono maksude. Astagfirullah rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Sidani ilman nabiyah wawafiqni amalam malamulah. Kalau terus ini iki babagan masalah sholat ini senajan terangki bola bali ono sebagian wong sing makmum sholat tapi guru ngerti carane makmum. Lah kanggone makmum sholat nek upama kok dhuhur asar bangsa jahri apa iku jenenge bangsa disamarke Fatihah iki dhuhur karo asar iki Allahu Akbar takbiratul ihram iki langsung Fatihah kena bablas ora usah ngenteni warna-warna. Nah sing kudu nunggu sing ngapi iki ngeten. Nek upama maghrib, isya, subuh. Ketika Allahu Akbar sudah dilakukan, tenang dulu, dengarkan dulu bacaan imam. Ngertos nggih? Nek Allahu Akbar meneng sik imame ben maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim maladzalin. Pun. Nek wis imam iki maca Fatihah rampung, terus imam lagi maca surat. Lah panjenengan sebagai makmum lagi maca Fatihah.
larang ngoten to nggih. Iki nek magrib kaya ngono iku, isya ya kaya ngono iku, subuh ya kaya ngono iku. Paham nggih? Ni nek zuhur karo asar ora. Begitu Allahu Akbar langsung bismillah alhamdulillah. Sampun paham? Dadi apike jenengan upamane kok makmum karo wong iki imame supaya ben maca Fatihah sik panjenengan ngrungokke Fatihah. Nah saiki upama ora usah ngrungokke ning kene muni piye? Ya kenane ora apik. Upamane salat maghrib isa subuh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Terus sampean bismillahirrahmanirrahim. Niroki gitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Iki ora apik. Anjar piye? Aturan nang kitab imam lagi maca Fatihah, makmum ngrungokke senajan budek. Ngerti mboten? Senajan budek ning ngrungokke, senajan ra krungu ning ngrungokke sik. Engko nek imame iki seram ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Terus amin. Terus makmum nggih maca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin sak terusé. Paham sedaya nggih? Aja kok Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Aja melu aja ngintil ngono kuwi ora bener. Nggih? Wong sing ahli ngaji kene iki kadang-kadang gurung paham mila senajan salat wong iki dadi penggaweane kula panjenengan sedaya sabisa-bisa ya oleh sing utama. Ngoten nggih? Padane imam wa maca Fatihah sebagai makmum mendel napa muni? Mendel meneng ngrungokke sik, nggih? Nek wis ngrungokke imame ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Terus amin. Makmum lagi maca napa? Fatihah. Iki rasane maca kabiran barang rapopo. Maca kabiran iki nek dhewe. Oh ngono. Allahumma ba'id baini ya nek dhewe kuwi nggih. Asa iki upama nggih Allahu Akbar wis Allahu Akbar terus kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila maca kuwi ajeb boleh imam mau le maca rada banter Fatihah ya Fatihah rampung surat rampung sampan makmum gurung maca Fatihah malah rasa sampeyan buru uceng kelangan delek iku golek kesunatan malah ninggal kewajiban. Dadi sak bisa-bisa upama tak terang-terang sak jelas-jelas nggih sampan ra kena srik. Semeng kono ono terangke, ora usah ora semeng seri-seri anang kene teko sing solo mawon teko ben muti nyocot karepe dhewe ra apa-apa. Imam maca Fatihah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iki makmum pripun? Meneng ngrungokke imam nggih ta nggih? Engko nek wis rampung le maca Fatihah, imam maca napa? Surat. Njur makmum lagi maca napa? Nah ngono kuwi dikarepake. Aja kok ngintam-ngintil bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin rahmatullah. Terus aja ora bener, nggih. Senajan sah kena ning ora apik. Terus ucapan subhanarabbiyal adzim iki ya ora wajib. Subhanarabbiyal adzim wa bihamdi ora wajib. Sing kudu diwaca rak namung 5. Pisan Allahu takbir ihram. Nomor 2 Fatihah. Nomor 3 napa? Tahiyat. Terus tahiyat, terus nomor 4 napa? Selawat. Nomor 5 Allahu Akbar pisan gitu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin sak rampunge. Terus rukuk sujud iku ora maca ora apa-apa. Allahu akbar sami Allahu liman ta. Ora apa-apa ora maca. Nek upama iso ya alhamdulillah subhana rabbiyal adzimi wa bihamdi sami Allahu liman. Upama iso. Sujud subhana rabbiyal ora waca ya ora apa-apa. Ngoten? Paham nggih? Angko terus sak teruse terus at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin ashhadu an la ilaha illallah aniki nggih. Eling-eling asyhadu alla ilaha illallah eling Gusti Allah. Dadi tahiyat niku niku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul terus maca salam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tekan innaka hamid. Engko terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nggih madan. Upama mepete mepet tekan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya kena ning ora apik wong jo ninggal sunat abad kok. Nggih to? Aku ora apik. Asal entas-entas salah kudanan kae pamane. Iki ya ora apik. Terus keisi dekat innaka hami nah syukur Allahumma inni a'udhu bika min adabil qabari wa min adabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Terus assalam. So tekan iku napa mboten? Alhamdulillah. Ning sing upama sing subhana rabbil ngati upama ora waca ya ora apa-apa, nggih. Ning upama kok ora waca ya sampean kerugian. Sampean karepe arep dahar lawahe notong seng ana tong ana seng. Ana gule barang to? Aku nek salat kok mbing arepati katok. Ora gelem nglakoni sunat-sunate iki sampean kok rugi dhewe. Pot karo mangan ming segotok ora ana lawuh. Mula sak bisa-bisa salat iku dilengkapi, ngoten nggih? Sak dilengkapi mboten? Hancur saiki nek ndonga-ndonga napa iku ndonga kunut. Ndonga kunut ki wajib ora? Kunut. Ana kunut apa ora? Wonten, nek cara sapi wonten, nggih? Allahumma hdini fi man hadait. Donga di dalam salat itu ora perlu ngusap rai. Makruh. Dadi padene Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man iki ora usah ris wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali wa sahbihi salam. Terus cucuk ora usah. Nek di luar sholat monggo ndonga di luar sholat disunatake ngusap rai. Nek di dalam sholat tidak perlu malah hukume makruh. Pun cetha dereng. Jadi ucapan subhana rabbiyal a'la wajib napa mboten? Subhana rabbiyal adzim. Nek upama diwaca ping pinten? Ora semeng sok kesusu. Sholat iku ora semeng kesusu lah. Ingat nggih. Menungso dititake ke Gusti Allah untuk apa? Untuk mengabdi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Manusia jin diciptakan oleh Allah untuk mengabdi kepada Allah. Antarane abdi bagaimana? Salat. Ketika salat itu sak bisa-bisa dinikmati. Aja kesusu-susu. Salat itu barang penting. Aja dangkep pakulinan tapi kewajiban. Deling-eling nggih. Nek sing nganggep salat itu sebagai pakulinan ora iso khusuk.
Mula supaya ningsa khusuk, memang salat itu merupakan kewajiban. Ngertos saya, Bu? Bapak-bapak paham nggih? Maca kabiron dosa napa wajib? Sunat napa makruh? Sunat. Saiki asyhadu alla ilaha illallah piye hukume? Wajib napa mboten? Wajib. Ora. Apike ngene iki lho. Asyhadu alla ilaha illallah. Ketika illallah iku drijine ngacung sadurunge persiapan sih. Lah nek sing tangan kiwa ngeten biasa nggih. Nek sing tangan iki ngeten. Mulai tahiyat ngeten. Ngene aja ngene lho. Kok guyung apa? Sing kiwa ngebiar. Sing tengen iki biasa, sing tengen ngeten. Ah niki. At-tahiyatul mubarakatu shalawatu thayyibatu lillah. Iki sadurunge ngene iki sik persiapan. Engko nggih tekan asyhadu alla ilaha illallah. Lah kek ngacung. Ketika ngacung mripate sunat namatke acungan kuwi. Ngertos? Senajan madhep kiblat madhep kulon ketika asyhadu alla ilaha illallah pas illallah iku mripate mresani dri si sing ngacung. Paham dan? Ha saiki upama ngene mukti aku nek ora tau ngacung piye ora ngacung ya ora apa-apa. Nggih to? Ape ngacung napa mboten? Ngacung karo ora ngacung ape pundi? Ngacung iki nek cara Imam Syafi'i, ya. Cara Syafi'i. Nek cara Imam Malik, imal digerakke. Asyhadu an la ilaha illallah. Iki nek cara Imam Malik. Cara Imam Malik iku drijine diobah-obahke. Ning kita nek upama melu-melu Imam Malik kok gedolanan iku batal salate. Dadi kita wong bermadzhab sapi ya sudah cara sapi mawon, nggih. Ras mengko do melu-melu dume mone rung haji nang Mekah madhang wis haji delok nang Mekah kok ana obah-obah. Nang Mekah kok ana obah-obah kaya ngono. Aku tak tambahi ngelmune ngacung obah-obah. Ha goblok. Iki cara Imam Malik niko. Lah nek cara Imam Hanafi setiap jalalah ngacung. Padane at-tahiyatul mubarakatus shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Angger muni pas Allah ngacung, Allah ngacung. Iku nek cara Imam Hanafi. Nah nek cara Syafi'i ngacung terus. Nek cara Hanafi setiap lafal jalalah ngacung. Nek cara Imam Malik ngobah-obahke. Ha, milih napa sampean? Napa? Milih ngacung jarene. Apa seneng ngacung sampean, Bu? Gundulmu. Wong seneng ngacungan tok ya. Para bapak sapa ibu ing kami nulya sedaya. Lah melane iki ngacung ki driji ki wae ora do ngerti to niku. Jebule sunat napa wajib? Napa wau? Sun sunat. Upama ora ngacung kenging mboten? Tapi apine napa? Ngacung. Ibu-ibu senenge napa? Ngacung. Wong wedok wis mesti kok ngono kuwi senenge. Nek wong lanang ora santai. Wah. Sale lehem kok wong lanang kuwi. Dok ngacung-cung ora-ora ngono wae. Nek wedok ki mesti jaluke ra sing kunceng ngono lho. Wis astagfirullah.
Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Kula panjenengan sedaya iki wis do makan apa durung? Wau pun do mangan dereng. Wong esuk-esuk kaya wis madang iki ya. Dadi sadurunge ngaji ki sampean wis dahar. Ya Allah. Ya wis ra apa-apa ape-ape mawon nggih. Daripada kelicikan wetenge apik mangan mawon nggih. Nek kanggone wong sing ora mangan ya terserah wae. Sing penting aja ngantuk. Nah, soalnya apa? Sadurunge ngaji ki biasane wis mangan iwak entok dhisik. Arem-arem songo. Arem-arem kok songo njuk kepiye? Gue tekan kene garin telelek. Gue anggar min astagfirullah mendong ngenangin itu. Isa nih. Tak ada presa nge. Sak bisa-bisa senajan we sarapan ya luwe. Ning ojo ngantuk. Nge. Ojo ngantuk nge. Nah saiki meh Bali nih orang ngantuk. Nek ngaji ki ojo ngantuk. Nek ngantuk ora apik apa meneh kok turu. Senajan temen iki niki oleh mawon sampean teko turu orang kene ora bayar ora apa. Ning ra rugi sampean. Nggih to? Lek ngaji rugi senajan kene iki ora ditarik apa-apa. Rugi sampean teko-teko men teko ngantuk. Ampun. Sak bisa-bisa dilek-lekke ngono lho ya. Dilek-lekke ngeten mboten? Dijembeng-jembeng matane. Aja ngantuk. Eling Gusti Allah mboten? Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni Gusti Nabi. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ngaji kuwi lek susah dilangi nggih. Aja teko isih ngeling-eling susah mawon. Dene ngeling nggih. Ana sing tek lagi teko wis tekan kene nggo lokasi isih mikir susah, sedih dilangi.
Mula sak bisa-bisa donga Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hasan. Nggih to? Kang sepo ben ra susah sedih. Ngaten nggih? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani. Terus wala napa? Wal ngaji wal japa. Bendina diamalke yo lali. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Wa a'udzubika minal jubni wal bakhali atau bukhali kena. Terus akhirnya ma'udzubika min walabati dani baqarir rijal. Sak bisa-bisa are ngaji ditata atine susah-susah dilangisik supaya kolek nampa ngelmu iki iso murni bersih. Ngaten nggih? Aja sampai nggih ngaji isih kelingan susah men. Ampun dilangisik nggih. Kula ngimutke nyuwun pangapunten. Sari aku moko ndelok ana wong kok sedih mangkat ngaji kok sedih ngopo to kae mesake nggih aja termenung ra usah nek nyanyi termenung ra apa ning jongok termenung muga-muga kita sedaya dipun dadosaken Gusti Allah tiyang ingkang salih-salihah amin dados golongan wong sing salihin amin pejon donya akhirat amin paringi gampang rezekine amin ingkang halalan thayyibah amin tercapai cita-citane ingkang dipuridani Gusti Allah amin insyaallah kita kabeh paring ana husnul khatimah amin monggo jumeneng sedaya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Amin Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma fir lana dhunubana wa ajnali ma syaikhina wa ta'limal haqqun alaina bi jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan jamaah ingkang semoga ngaos menika ingkang sepalan ingkang anem paring ana pangapunten dosanipun, paring tetep iman islamipun, paring manfaat ilmunipun, paring berkah rezekinipun, paring berkah yusmanipun, paring tentrem keluarganipun, paring ana sukses cita-citanipun ingkang dipun ridani panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan jamaah ingkang semangos menika paring husnul khotimah kados golongan ahli swarga sedaya dipun tebaken saking neraka, dipun tebaken saking musibah ingkang melanda wonten ing negari kita. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan para alim ulama waketo bersatu padu negakaken agami panjenengan li'ilahi kalimatillah. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan negara kita Indonesia menika tinggal parengono aman tentrem ayem masyarakatipun sedaya pejabat pemerintahipun sedaya aparatipun parengono pidhedhah sedaya. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan yang dhateng kangos kalian kula wonten pundi kemawon lewat menapa kemawon parengono ilmu ingkang nabi pareng pejon donya akhirat kados golong ahli swarga sedaya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hannan ya mannan ya qadiman ihsan bahru judik malyan judlana bil ghufran ya hannan ya mannan ya qadiman ihsan bahru